kota. Soccer. Bismillahirrahmanirrahim. Halo, jumpa lagi bersama saya si Aris. Manis saya cheese. Ki awan-awan ki aku dolan newe mbakku. Soalnya ra iso turu aku ning omah. Tuh kalau wong mbakku pengen dulang kakak Icam. Lu enek atit barang, Mbak. Ya ini lo keseruan yang mbakku dulang kakak Icam mangan makan siang. Atit gak melok mangan sisan. Ya darah. Ya mau. Mana biar apa mbak kakak Icam? Pindang dut. Kakak Icam mau ambil pindang ambil. Saya pindang lo sih. Pindang di jangan lo deh. Ya. Atit gak melu mangan. Kok nogo. Bisa mi tarain di dulang. Seger entah apa. Kain tak ake opo. Ibu pengen talut. Udah lah bu. Atit yang melemah sisa notit. Wah, lah iso enggak ya? Dolanan mah kok zaman di kae lah, Tit. Lho. Singgawena sapa, Tit? Nah. Kayak dia munggah kae mbek sapa kae? Pak. Ate dolanan ngono ki gak melok mansisan. Baturem sapa iki jenenge wi? Hi. Sapa? Masa hi. Bature jeneng hi. Jenenge sepeda piye nopal lo. Ya tapi tak ingrus. Wi lo, Kak. Ya kuwi ana. Nang seger. Maaf sing ambulan diem cilik. Alah. Enak jos grandos. Jos grandos ndos ndos no. Ora enak iwake. Atit protes ora enak iwake. Alah, tangane rusak barang. Aku protes rene iwake. Awas nanya peta di lo, Kak. Kakak Icam makan be apa? Ambek pindang, ambek sayure jangan lodeh. Yo ora, pindang dilodeh. Oh, alah pindangnya dilodeh. Bumbu kuning. Oh, di bumbu kuning. Pindang digoreng terus dikasih santan. Kan sop ambil apa nih jeruk nih sini. Mereka ada. Oh, ke atas. Rambu elok nak atas sih. Ayo kembali. Sayang dia nih sama sok imut. Nah, kalau aku ganteng aku. Jereng ini lo mangan, nek didulang terus sampai disayang bu E. Kui ki, buat masih oga nganggu lawas jereng enak mantap. Yuk kak yuk, mantap ora kak. Lewat rambut ke magic kom mbak. Mana Icam nayo terima bejalan ini ambil ono wes anu. Asal seperti yuk. Kak Abid, Iatit, Titatit. Pisang gas. Ngerinak mulu mbak ujian sak mana? Itu sih itu ah. Pisang gas. Kepentingan kita mana? Bon. Terus tak kiri dengan alhanggung. Enggak. Hang tak tangan itu. Sesane kakak Icam dipan mbak. Wong wedok anger bandulang anak. Astaga lemu. Enggak ndak mesti dipangan. Kuwi kebiasaane wong desa. Kuwi kebiasaane wong desa pokoke. Khususe aku dhewe anger bandulang anakku gak entek mesti langsung. Mbak,
cemplak dewe. Ngono tek gak lemu warna kacamata. Ndak gak entek mesti dulang anae gak entek pangan. Wis saiki pengen godhog banyu, Mbak. Wis gak ngono. Wis gak tuku banyu iki. Apa tuku ke mek godhog? Wis habis. Mbak, aku ben persiapan godhog banyu sik, Mbak, aku benan. Kayak merah Mbak, aku jari Mbak, aku pemangan no. Mau kan dulang at icam, saya pemangan diwi. Belum mau nembak aku. Ki mangan nembak aku sak ini. Ki sambel nembak. Tiga sambel. Lawain tiba. Gak ngak, iki lawain das pindang. Lawain das pindang Mbak. Kamu tutup Mbak. Ambek kerupuk. Terima ngono wis seger Mbak air yo. Ter. Lawain das pindang lu. Lawain das pindang Mbak aku. Ya oke nek goreng tempe gak goreng tempe Mbak. Pengiritan Mbak. Kayak kebuan. Ki ngambil ya Mbak katanya. Kata saya kotak-kotak. Kata saya kotak-kotak. Soger. Nak. Kriuk rupanya enggak kriuk. Terima, ayo Mbak, aku ambek mau sampai krecek mangane. Ambek krecek ngene iki nek arane orang gina nih Mbak ya. Iki paling duran buan ndek ingi paling. Mangan ngirit lah soalnya ke buan pinggu buah. Nggo bu. Mangan ngene wis enak gerok. Ngerti ya. Ambek jangan walo. Plus labu plus pindang entek tapi karek sirahe andas iwake kan tipan kakak icam dagingi entek iki mangan seger malah mangan sak enek tenan ini iki ambek rengginan ambek krecek ngono iki kotak-kotak lho ceritane yang lo jangan dingin petis kates plus pindang kalau yang kates cemplungi pindang tak bumbu kuning terus ije tak anget lagi mang sambel untuk ku nyambel esok makanya tinggu bontot Pak ini Sam tinggu mas itu terus beli ini serobohnya berarti saya jangan ngeri ya, malah aku sing lesu, sing kelametan dhewe, aku sing medio. Mantap kok. Terima ambek ndas pindang kok. Yo. Sirah pindang, ndas pindang nak sirahkan manusia. Nak ndas iki sus pindang. Mangan ambek ndas pindang. Mangan sakene iki, ambek krecek, Kak masnya tidak mau kiam ambek pindang kiam mbak berarti? Ambek indok Bali indok. Oh di Bali indok bundar berarti. Besok malah seger. Tiga erem. Cerita lagi kerupuk repangan dingin. Cocok mangane pete. Lawe kerupuk rewangan. Kerupuk rewangan. Ya kerupuk, ya kerecek, ya ranginan. Ranginan ya. Saenake. Enak. Sampai titik terakhir. Nyabang dulangan aku ya lesu, matang ibu ya
mangan ambek ndas pindang tok. Biasa iki nata tamaricane permanen. Oh, mesti ngono. Yo wis ditutup yo, tak tutup e mbak wis permano. Yo wis tak tutup semeneh videone mbakku mau keseruane mbakku ndulang kakak Icam. Ambek mbakku yo mangan ambek das pindang. Tetap tutup semuanya videoku. Jangan lupa like, share, komen, dan subscribe. Terima kasih buat sahabat manusia yang dimanapun berada, Indonesia, di alam gaib, dan di luar negeri. Selamat berjumpa lagi di konten aku berikutnya. Wayai, wayai. Tutet, tutet, tutet. Dari aku harus manis. Erna Caca Marica. Mengucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.